Dire, dewe iso merasake mlaku-mlaku ngene ya to? Heeh, Lur, bejo aku iso nyetir iki. Piye ideku nyolong mobil? Apik to? Eh, delon kae nopo kuwi? Lur, ati-ati, Lur. Jomrono bae. Lur, gak lu. Heeh, wah, rai ele, rai ele serang. Mamam, jebul cek ono iki. Aduh, piye iki? Walah, ono polisi iki. Aduh, tiba-tiba. Aduh. Aduh, ra kena, Miss. Ah, kene, kene. Kena kowe melu mati kowe. Pinter ta aku. Sik, medun sik. Hei Lur, burimu. Ring sing kuwi sangar. Sangar kowe Lur, ngeri-ngeri. Eh opo kowe ono asap? Nyora sakno uyahku. Eh, Paijo, cepati. Bangke kowe ya. Eh, metu kowe. Parah ini lebar. Ngomong opo kowe? Eh, ra kena. Muncul ono titan. Lur, tolongi aku, Lur. Eh, kini gue, raimu kok ngomong bangga. Apa menegi? Apaan? Nyong, tak cabut deh. Tutup hingga aku. Nyong, ngono cara nganggone. Tutor sik deh, deh. Ikan hiu makan tomat. I love you so much. Ih, gila nih. Aduh. Lorong. Nyong, rasa ngecah gila nih. Aduh, kenapa menegi? Buah nangka buah kedondong mau dipeluk dong. Hancok wong ki. Iso no toilet kok ngono ya. Lampu. Gila nih gombalnya bik lanang. Apa menegi? Sese tak pindah sik ben api angle kamerane. Halo Sinta dan Jojo. Piye enak kena trap, ha? Hancur wong iki. Lu gue and. Eh sorry, mentut sitik gak ngaruh.